100 dijoli pira Pak? 50 Pak. Kene Pak. Mboten wonten Pak. Nggih. Ijol teng warung mawon Pak. Napa teng sumber mriku lho Pak kata Pak. Ya, jus. Ayo bro nyanyi bro malam terakhir. Yuk. Ayo, yuk. Kene. Aromdel. Ojo. Ayo. Ayo Mas Sari. Ana rale bareng iki ngene iki. Iya duet iki. Dalukane kon jambi tak kok nyanyi dhewe suwe ya. Sapa sing iso nyanyi mesti gak ana sing iso kuwi. Trae jalukane sing angel-angel, Ron. Entuk nggo iki gak nyanyi ku. Rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti.
sik ngono lho. Nganti gembel lagi lho lambeku. Mengapa? Asik. Mengapa hatiku berdebar-debar. Terus Ya ngono gue manga, aku sekali kabeh aku tak kok nyanyi kok iso gemundur kabeh. Sumpah aku lali nek lagu suwi-suwi ngono ku Cin. nek anyar Ya blas gak tau tak apal. padha. Ya wis ada cerita mustahil sik ya. Heeh. Saking Mas Aan ya. Ya. Tangga Mas Aan yang iki Mas Aan iki. Mong. Iya bariki ya sayang ya iki tuan rumah sik gak apa-apa ya Mas ya, Mas Agus ya. Yuk monggo, dieleng-eleng nganu buka lirik. Men. Kene. Biasanya kok saya nyanyi kok Nduk. Yuk. Iya piye? Kayak kita ya. Iya ya. Ayo. Dieleng-eleng Mas lagunya kependem banget toh Mas. Senanya Mas Aan iki jan. Ya ampun ya. Cerita mustahil. Kita paling bismillah sih. Aku wis tahu. Coba. Kejarune kita Mak Rani tau lagi. Mak Rani. ora rom kok rock. Wong delok lho, Cik. Ya monggo. Jus, eleng Mas Hari tetap eleng. Iya, Mas. Sapa iki saya? Iki to. Ayo ora nusuk jar. Apa, Pak? Ijol, Pak. Kak ono, Pak? Ora ono sing nyawer kok ijol. Yo. Maksudnya sampean mah gak nyawer receh, Pak. Aku gak duwe mau kon golek ning ndi, Pak. Tak nang sumber sik, Pak. Monggo. Rasa kejarune kita
sosial atau sabaran-sabarannya matur sudah nuwun nggih. Semoga gantinya luwih kathah Mas. Ayo langsung saja diaturi wonten IC Turu 2. Ayo monggo. Mbah Kakung napa niki? Karep napa Mbah Kakung? Ijal ndak dekakin ya. Heeh. Atas Mbah. Ya. Monggo, iki seberang lagu tadi. Lagi Ya. IC Turu ya, cus monggo. Ayo. Bernyanyi dong. Ayo. Kan Jep.
Mania iki juga buat yang dari Kerem. Makasih Mas Agus Sarombengan nggih atas-atas Iya Mas, Mas. kalau pulang semuanya. Mbak Kakung nggih kang samanya pulang matur sembah nyuwun Mbak. Ya sama Agung nggih. Monggo. Menyok. Menyok. Kendaraan yang nggak penting ojo cik oyo ya. Jadi owek-owek. Ngaturi Pak Peloy kula sing penting kamu sing bernyanyi. Kalian ngerti Gusti Putri jare pamit Mas Aan Mbak Rina nggih sembah nyuwun lho kae dina iki sagede kula nglipur panjenengan sedaya nek wonten lupute nggih nyuwun ngapunten kathah. Monggo. Yaiku iya. Iya aduh ya cuy. Mari bercinta. Mari bercinta ayo saiki yuk cus Mas. Di Putri Mas yo. Penyo gak kembut-kembut ya cus. Apa sih kembut-kembut iki? Kembut-kembut roti ku dek yo. Oh, rotine mak papi. Rotine. Donat kembut. Pak Belo. Bonus. Ini setengah loro ya dok. Ibu. Yo.
Saya rapi lho. Mangga Gusti Putri. Kapak terus iki Mas Gusti Putri Gusti. Mangga. Nggih, boten apa Gusti. Niki mboten napa-napa, niki Gusti Putri kula kok iso arep gitu. Menawi kewajibannya kata sakit ya Gusti Putri. Anjing. Lah nggih. Aku kuwatir marang keselamatan marang Kanjeng Rama. Aku kuwatir kalamun Kanjeng Rama. Ampun, gak ada pikiran yang ngolong Dara kate menika. Meskipun kondor kate selamat. Monggo. Iki mau. Aku kok ana sing dadi Dracula. Dimanggake ya. Kowe iki aja ngene-ngene. Ora padha ngrasani aku ngono mau piye? Boten kok ngrasani kados pundi to, Dara? Menawa ngrasani aku. Boten. Nek aku mau rasani teko tegese panjang. Nggih nek wau ngrasani panjenengan Dara nggonipun tindakan iki kok mboten kondur-kondur. Mergo akeh kewajiban. Ada siapa nggih? Nek anggon lipur bendaramu wis rampung. Mboten irang-irang to, Dara, sampun rampung sedaya. Yen pakaryanmu wis rampung, Nggih. kena nyambut gawe. Oh, kados ngoten. Ayo, Dara. Monggo, Ma. Anjas moro. Iki paring dawuh Rama. Romo yen menggawe lawan sliramu kuwi nganti was-was atiku jare. Kok saged perkawis napa ki Rama? Mergo dina iki negara Majapahit iki lagi geger. Majapahit dikit. Iya, Perkawisipun menapa ki, Mo? sing dituwuhke Wuru Bisma melak jinggo. Dheweke kepengin nglamar Sang Juwita Ratu Kencanemu. Palamare ditampik nganti gawe gedah ing Majapahit. Sing tak kuwatirke kowe nganti metu-metu saka dalem kepatihan nek kenek apa-apa kena sasaraning tombak lan bedama sing kelangan rak ya Rama to Nek. Pun Rama pendamika pun pados. Kula menika boten akhirnya saking pindhahan. Kula pendamika pun ngertos saking dalem. Aja nganti kledor marang pawelinge Rama ya Nek. Nggih boten. Ning sawetara Rama iki salah langsung ing gandeng diri. Nanging aku melih kelawan sliramu. Meleng napa ki Rama? Sak wanci-wanci yen ana tamu tumeka ing kepatihan, mengko yen tamune kuwi wadon sing murga ya sliramu. Ning mengko nek tamune kuwi lanang sing murga kudune ya Kanjeng Rama. Ngaten iki Rama.
Damar Wulan. Coba aku tak nyedak ya. Damar Wulan. Oh, damar. Yen ngono disaunake. Aku Anjas Moro. Putrane Romo Pakti Gede. Paring asma kusumaning ayu Anjasmara. Kados pundi kusumaning ayu? Nanti sampe mleboni Taman Sari Kepatihan kan pindhah. Estunipun kula niki badhe pati pedamelan. Golek gawean. Mekaten inggih. Yen perkara gawean, sampeyan rasa dadak kuwatir. Mengko aku sing bakal tulung karo sampeyan meni gawean kok kanggo damar. Niki saestu kusumaning ayu. Anak kurang ngapusi. Menawi kados ngaten nggih matur suwun sanget. Sak samonipun kula pinanggih dumateng panjenengan, malah kaporo sabiyantu dumateng kula. Aku gugur banget karo sampeyan kok kakang damar. Mun kados pundi kusumaning ayu? Sampeyan kondo jare sampeyan iki wong saka desa. Ngaten. Sing wong saka desa kok bagus. Jas. Sok di dhuwur kaya ngene lho, Cak. Ampun kelangkungan anggenipun ngalembono. Kula namung menungso lumrah. Aku ora ngalebono kok. Anjas Moro. Gawah kosok wangsulipun. Sak sampunipun kula niki pinanggih dumateng panjenengan. Wanita kang Anjas Moro. ingsun setya. Pindhane widodari kang tumurun wonten ing Anjas Moro. Jawa Jawa. Romo mau paring dawuh lawan seliramu piye no? Kanjeng Rama menika ngendika, yen wonten tamu, menawi tamunipun menika kakung kejane Kang Murba. Menawi tamunipun mau estri kula Rama. Lah tamune lanang ta wedok no? Tamunipun nggih kakung kok. Lho kudune ra Rama sing ngurbana. Ih, Rama, nanging tamu menika benten kok Rama. Bedane tamune piye? Tamunipun istimewa. Walah, wong tamu iku istimewa. Nok Rama, napa dipun keparengake kula serawungan Rama? Serawung ya serawung ning aja cedak-cedak. Gampil Rama gampil. Kakang Daharuan, Kusmaning ayu Anjasmara. kuwi Kanjeng Rama. Rama ngerti lho. Kula ngwatosaken sang. Anjas Moro, Mbok bilih tiyang sepuh panjenengan paring duka dumateng. anggone serawung wis rampung ta durung no? Yen ana apa-apa, aku bakal sembiyantu karo sampeyan kok Kakang. Anjas Moro. Ratapan salebetipun manah. Lah dalah. Kaget kok kaget. Tetepungan yo tetepungan. Ning ra aja remet-remetan tangan nguping-ngupingi Kanjeng Rama. Dan kepengin Eh. Rama. Kula niku. Bocah wedok kuwi yo nganggo tata sing apik, sing alus. Mergo iki tamune lanang tak bangine. Gus. Jenengmu sapa? Bocah saka ngendi, Gus? Badal. Mangkel aku. Gus, jenengmu kuwi sapa? Bocah saka ngendi? Kula pun Damar Wulan Damar Wulan. saking dusun Paluwombo. Saka desa Paluwombo. Mekaten inggih Isih duwe wong tuwa ta. tasih. Banjur wong tuamu sapa? Ibu kula paring asma Palupi. Menawi Sudarma kula nalika semanten pepatih wonten ing Praja Majapahit kang aran Patih Maudara. Dadi kuwe titising kakangku ya Kang Masku Maudara. Nek ngono kuwe keponakanku dhewe lan. Lan Kados pundi jur sangka Paluwombo nganti tumeka ing kepatihan iki karepmu arep laon. badhe suwita Golek pegawean. mekaten Ning ngene ya lah. kados pundi Gusti Patih. Ning kepatihan iki wis ora ana pegawean. Mula kowe ndang bali mulih wae. Nek ora duwe dhuwit tak sangun. Menawi mekaten nyuwun pamit. Jas, jas. Dampun sampeyan mimpi Kakang. Badhe tumuli wangsul wonten ing Karang Pradesan. Sampun cetha kusumaning ayu. Menawi wonten ing
kepatihan mboten wonten pedamelan kangge kula. Anjasmara. Aja kesusu bali. Aku wis janji karo sampeyan. Kalaupun aku saged tulung karo sampeyan golek gawe nang kepatihan. Ngaten. Kan ana sautaran lho. Monggo kusumane. Yo sewu ki Rama. Kepiye no Anjasmara? Langkung prayogi switanipun damarulan menika dipun tampi ki mawon Rama. Damarulan kok kon nampa arep kok kon mergawe apa? Ning kepatihan iki wis ora ana pegawean. Juru taman ya wis ana. Samumbarang apa wae kabeh wis cukup, wis ora nampa abdi. Wonten Rama, wonten pedamelan kangge Kakang Damarulan. Napa penjam menika kaliyan? Pegawean apa? Dinten sak menika Mojopahit Tamblambangan nek deke mawon ayu-ayu. Bener. Kamangka wonten ing kepatihan menika dereng wonten prajurit ingkang jagi regol mo. Langkung prayogi suwitanipun Damarulan menika dipun tampi dados prajurit jagi regol mo. Wah, iya ya Jas. Paregolan durung ana sing jaga. Ya menika leres. Mengko gek-gek ana dom sumure ping banyu. Musuh sing mlebu ning kepatihan malah cilaka ya, Jas. Menika leres Rama. Yo. Lan Paring dawuh Gusti Patih. bejo kowe lan. Ngaten. Suwitamu tak tampa. Matur sembah nuwun. Ning jaga regol. Kira-kira kowe sanggup ta? Jaga regol. Tegesipun kula kedah jagi kawilujenganipun panjenengan. Menawi mekaten kula sagah nglampahi. Sanggup. Ngaten. Ning aku duweni pitungkas kelawan kowe. Monggo. Sadrone kowe nindakake kewajiban jaga paregolan. Sok sapa wae sing kepengin mlebu ing dalem kepatihan kudu menehi weruh tapak asmane Patih Logender ya tapak asmane. Yen ora bisa ngetingalke tapak asmane, ora dintok ke mlebu ning kepatihan. Gamblang lan terwaca sedaya pangandika panjenengan. Mila kanthi menika ingkang abdi badhe miwiti kewajiban. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Yeling-eling panglingku. Ngaten iki. Kusmaning ayu Anjasmara. Pangestunipun Kusmaning ayu mila kanthi menika ingkang abdi nyuwun pamit. Badhe netepi kewajiban. Damar bulan wis ora ketok isih dajal wae. Rama, cilaka Rama. Cilakane manggon ngendi? Kalau mau penjam menika ngendika kalian Kakang Damarulan. Sok sinten pamongken boten dipun keparengake mlebet wonten ing kepatihan. Bener. Menawi boten ngatonake tamu asma panjenengan. Kamangka dinten sak menika ngadhah kula layang seta layang pemimpin nembe kemawon tegaran. Menawi wangsul wonten ing kepatihan menika kados putih. Walah. Jalaran kadang-kadang kula menika boten mangertosi sinten to Damarulan Wah, menika. iya ya, Jas. Mongko kadang wiwit esok nganti iki durung ana bali. Wah, cilaka iki. Aku pengen iki Wah, ayo Jas, Jas.